kaprabane saya nguwung sumunar sasining bumi kasonganing wana kapraban dipaning sang Sri Naranata Ayodhya Widakta asese marmokra kawula tansah Pujastawa sumprapada garwaning pun kakang Yayi Rekyan Warasinta kawula wonten tindalan ingkang adhawuh Kanjeng Pangeran kepriye Yayi rasaning yasira Yayi Sinta sun kanthi manjing madyaning wana dandaka iki Yayi aduh Kanjeng Pangeran sesembahan kula sampun malih kok namung manjing madyaning wana nadyan to manjing laaning naga sauger kula tansah nderekaken paduka Kanjeng Pangeran Sri Rama Wijaya Dahat rena raos sing manah kula Kanjeng Pangeran. Ya garwanipun Kakang Yayi Rekyan Warasinta ya banget yasin pun Kakang akarya bobo nadyan sira Yayi Lesmana wonten timbalan iki ngadhawuh Kakang Mas duh Yayi nadyan to sira Yayi Darbi rasa tresna kelawan pun Kakang katresnanira sira wujudake marang tumindak anggonira nderek kelawan pun Kakang bebasan nyandi parakusi adhyamung tansah tut muntat kawula nuwun Kakang Mas jumbo kelawan pangandikanipun Kakang Mbok Ayu Dewi Rekyan Warasinta dateng pundi kepareng paduka Kakang Mas badhe kula dherekaken Yayi Lesmana iya Lesmana sejatine mengkene ya Yayi pun Kakang wis ngrasa kalamunta iki bakal ana lelakon negara ngayodya kang elok-elok apa nyata ingkang minangka dadi kurban ora ana liya kejaba mumpun Kakang lawan Siadi Ketitik pun Kakang kadhawan kelawan Kanjeng Rama kinen manjing madyaning wana sadurunge pun Kakang jumeneng Narendrana negara Ayodhya ngono ya senadyan to pun Kakang wis ngerti underaning perkara iki mung saka pakartine Kanjeng Ibu Dewi Kekayi milik marang kamukten negara Ayodhya ngupayakake kamukten Yayi Barata nanging ya wis ora dadi ngopo ya di lelakon iki ditampa kanthi legawa kawula nuwun inggih Kang Mas ngislaken dawuh paduka Kang Mas kakak sing gawe Rama Wijaya angling duh hari Lesmana iku talaga
Sri Unineng Brahmara memper ising Putri lahing keca dilira samya bawa raos sinten ingkang kekejer wonten ing Dirgantara ana teng Alengka Prabu Rahwana kanthi kelawan ingkang abdi kinasih Kala Marica sah milang-miling ngaji jangkung madu satawana kang kekuncung liring ira mira manis mraati matkung niring tuwa jayeng tepa boyeng sun temah mati wuhan sang unte mangsa wah titah wah nyoto ayu tenan rekyan Warasinta putri Mandili tobat ngungkuli para bidadari Suralaya Marica kan dayam piye reka dayamu piye supaya Rama pisah lawan Sinta cekat boten kula sinuwun
Dening sun musti kengrat Jiwa sira manggung duka sapanenta dasira kang wigena Pangeran sesembahan kula Kanjeng Pangeran kula sanget kasemsem kaliyan wujudipun Kidang Kencana Kidang Kencana trapak waja netra kumala menika kala wau Pangeran wonten kepareng enggal bujung Kidang Kencana minangka klangenan kula Pangeran bayangan bayem daya takung rembuyung awan ora maruturi karandang gundang ya Yayi garwaning pun Kakang Rekyan Warasinta wis aja tawang-tawang tangis tak cekeli Kidang Kencana iki Lesmana wonten timbalan iki ngadhawuh Kakang Mas para diyake Yayi reksanen karahayane Mbak Yuni Rasinta tak cekeli Kidang iki kula nyemanggaken kepareng paduka aja nganti mbok tinggalake Mbak Yumu ya Yayi Datangin kalang yang aklar pancamuncar
Kadangipun Kakang Yayi Yayi Lesmana pun Kakang Tulungana Lesmana pun Kakang njaluk senjata pitulung Lesmana pun Kakang Kasang saya nggon kumburu kidang para diyagi aku Tulungana aku njaluk tulung aku mati Lesmana. Kadangku Yayi Lesmana kowe aja negakake kelawan kengraka ya Yayi mara tinggal piyantunen kengraka Pangeran Rama sambat-sambat njaluk pitulung kelawan kowe Lesmana tulungana ingkang raka kangge budal pangapunten Kakang mbok menika sanes menanipun Kang Mas Rama Wijaya menika pangindra jalaning mengsah telik sandi upayaning mengsah menika sanes Kakang Rama Wijaya kangge tulungana Lesmana kula ajrih dawuhipun Kakang Mas Jaya kula kapurih nenggo kelawan paduka aku ora usah mbok tunggu aku dhewe wae wani kangge katulungana Lesmana. Mboten Kakang, kula mboten badhe kisah saking mriki. Ciri pangandikanipun Kang Mas Rama Wijaya. Lesmana, yen to pancen ngono kowe wis tega tenan kelawan Kang Masmu. Kowe malah muji syukur yen to Kang Masmu Rama Wijaya nganti temekaning pati. Kowe malah seneng atimu yen to Kang Raka Pangeran Rama nganti nemahi tiwas wis ngerti jroning atimu. Yen to Pangeran Rama wis temekaning pati ngalap randane Rama Wijaya. Nadyan to mati ya Pangeran Rama aku ora bakal ngungsi karo kowe Lesmana. Kakang Mbok. Jimat sesembahan kula Kakang Mbok mboten nyono menawi paduka ndawahaken prasetya ingkang kados mekaten. Inggih. Inggih.
kula saged nampi namung kemawon semanten ugi kula estrining manah kula boten pisan-pisan menawi kula anggadhahi pakat ingkang kados paduka dawuhaken nadyan to jagat menika sampun sepen boten wonten wanita upaminipun ingkang wonten menika namung kantun paduka kula boten badhe ngepok boten singgol kanjan wanita kula aturi nekseni kakang mbok dinten menika kula badhe prastya kula badhe nglampahi wadat tanpa krama Kakang Mbok jerih kawula ngabdekaken kelawan paduka Kakang Mbok Rekyan Warasinta nadyan to dawuh paduka tumandu ing manah kula kados braja lungit nanging kula tampi kanthi legawa inggih badhe kula estaken dawuh pangandikanipun Pangeran Rama Wijaya badhe kula susul mestuti dawuhipun Kakang Mbok namung srupanyuwun kula Kakang Mbok panjenengan sampun ngantos medal saking lebeting Arajah Kalacakra. Palenggahan paduka menika badhe kula caosi rajah minangka petager. Sarana sampun ngantos paduka medal saking lebeting Arajah Kalacakra menika. Wah, nyata julik potet mari cowah pinter kowe mari ya. Ijen tanpa rawang kowe Cinta. Cinta. Cinta manuta karo aku. Cinta kaya mundur marang Praja Kalengka Cinta. Wah! Ana malate. Ya. Jan ora kelakon. Pimpindo. Kelakon tak boyo kowe Cinta. Manut. Manut. Ya. Permono penyawanku. Jebul ana rajae sing ngalang-alangi kelawan Cinta. Ya. Aku ora bakal mundur.
raja kaya mengkene iki apa? Sepele tumraping aku. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon rekincanging awet risang mawe kandrung sabarang katulumukir moyak maye katon yat balewur Kacari pikala semono Sang Prabu Dasamuka digero ngeningaken cipta nenuwun marang pangwasaning Gusti kinarya nandharaken Raja Kalacakra Dasamuka ing lagya jinangkung karo dewane sami sakala kinedhepaken dadiya tambar aber Raja Kalacakra. Tambar aber Raja Kalacakra. Dudu Dasamuka ora iso nyarang Sinta.